ngono kon wis gerang, wis ketel, sik tiktokan ae. Kowe arek banci ae kono. Apa baran Mas? Kowe gak isin delok wong akeh iku lho. Isin kok Mas. Kon yo gendeng, kon umum yo gak tiktokan. Gak apa-apa. Apa aku bikin viral ya baran. Saiki lak poso sih, mari kiri yo. Iya, Po. Aku iki yo mesti nek katene mendong mesti takoni Rafi. Lawalin Po. Yo apa? Pak De, kan kapan pegatan? Bojo kan tak rabi ini. Oh, taek kuwi ku.